Sampai
itu artis itu. Thank you.
Satenipun kanca para kateng sinoman ing kanca pamanten ngaturaken sugeng rawuh sugeng awirsani sinarengan putra dadang Indonesia. Semoga Bapak Warino keparengan ngaturaken tetambangan utawi lelagon kasumangaken nuwun. Manut nggih. Panji tentunya diucapkan terima kasih sugeng rawuh kepada panjenengan semuanya yang hadir memberikan doa restu tentunya kepada teman dan berdua nggih Mas Walung nggih mantene kakung asmane Mas Almaris ya nggih ngaturaken sugeng rawuh kanca-kanca seniman Kang Hari Pak Eko nggih pokoke para kadang itu tumpek nggih kadang sinoman inembe Kang Ayu Bagio Wali Matul Kirep anggira pake temanten paring asmo Almareja angaturaken sungkem kunjuk poro kadang seniman ugi poro kadang ponco pananganten monggo nggih monggo angaturaken iki genojo sepi panggunge diaturake lelagon utawi genting-genting kagem panjenengan semuanya tentunya terima kasih matur nuwun kepada panjenengan semuanya yang hadir dipersilakan duduk wonten papan palenggan ingkang katerakan kunjukan di kasamping nggih panjenengan ayo mas timbang